Wilujeng sedaya kepados malih kalihan kula Devi Clarisya. Ing minggu iki kula ajeng ngamati Jawa Dhuwur sing letake ana ing Sumberagung, Kecamatan Ngaringan. Yaiku tanggal 19 Februari 2023. Monggo sedaya nyaksiaken kaindahane view utawa pemandangan ing jero Jawa Dhuwur. Kebetulan Satya Deni ini pendidikan sebenarnya. Ini namanya ini apa sih wisata sekatan yang Jawa Dhuwur ini? Oh, macam-macam. Ada kolam renang anak-anak. Ya, khususnya ini kolam renang anak-anak lah. Ya, terus ada tempat saya. Ada lantai kaca. Ini wisata anak-anak juga. Nah, siapa sing ngambil sing gajah Jawa Dhuwur ini? Ini milik desa. Milik desa. Oh alah. Berarti ini milik bersama gitu. Bersama desa Kelurahan Sumberagung. Tapi dikelola. Yang proses ini kan lurah mriki, kepala desa mriki. Oh nggih. Nek ajeng tanggal malam iki kapan nggih diresmike Jawa Dhuwur? Itu kapan ya? Kok lupa. Sekitar 3 tahunan. Oh, 3 tahunan. 3 tahunan lebih lah dikit. Kenapa niku tiang-tiang seneng ngunjungi Jawa Dhuwur? Nggih, karena wisata niku. Oh iya, karena ini kan permainan anak-anak. Makanya yang banyak sini kebanyakan anak-anak. Kolam renang anak-anak. Nggih. Terus nek niki telu pundi nggih Pak panggonane? Renjah Sumberagung. Oh, Menja Sumberagung. Terus yang keren niku kepiye kahanane teng Jawa Dhuwur niki pemandangane dipun? Nah, pemandangannya saya Mbak. Ini ya lumayan lah. Oh, nggih. Bagus. Anak-anak ngoten nggih. Anak-anak. Nggih, Nun, Pak. Nggih. Banjur sakniki nyekseni kaendahe Jawa Dhuwur. Sakniki wis kathah objek wisata sing duweni konsep cedhak karo alam. Kanyatane pemandangan Jawa Dhuwur ing Desa Sumberagung, Kecamatan Ngaringan, Kabupaten Grobogan. Ora mung lokasi wisata, ing kene free traveler uga bisa wisata kuliner sinambi nyawang kaindahane alame. Ayo padha nggatekake panjelasan luwih. Jawa Dhuwur dibangun ing tebing sing curam. Wisata alam Jawa Dhuwur View sing dibuka akit jam 8 esuk kanthi jam 6 sonten. Iki nduweni sesawangan alam kang endah lan endah ing mripat. Nek ajeng mlebet ing Jawa Dhuwur niku mbayare amung sedasa gangsal ewu. Gratis kolam renang lan kabeh spot foto selfie. Murah tenan ta ing kene. Kolam renang kasebut duweni banyu bening amarga dijupuk langsung saka sumbere tanpa klorin lan obat-obatan liyane. Kolam renang Jawa Dhuwur View dirancang kanthi gaya arsitektur modern lan campuran karo alam. Kolam renang iki diubengi taman kembang, uga ana akuarium lan tenda membran. Dadi bocah-bocah bebas nglangi, ora wedi kena srengenge lan bisa nglangi sinambi nyawang iwak. Cocok banget kanggo kulawarga sing pengin ngajak anak-anake liburan lan nglangi ing kene. Sejarah niku wau yaiku kaendahan sing wonten ing Jawa Dhuwur. Udarane seger lan asri amarga wonten ing dalaran tinggi. Kula kanca-kanca kabeh ayo padha marak ing Jawa Dhuwur sing letake wonten ing Sumberagung, Kecamatan Ngaringan. Kula Devi Clarisya pamit undur diri.